Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan. Tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged dados menda-menda dalem ingkang mirengaken lan ngestokaken sabda dalem sarta tutburi Gusti Yesus anggenipun sujarah wonten ing alaming gesang menika. Lumantar waosan Injil, Gusti Yesus paring pitedah dumateng tiyang kathah lan para murid dalem bilih panjenengane menika pangon utama ingkang niteni menda-menda dalem sarta tepung kalian menda-menda dalem. Lan tumraping Gusti Yesus menda-menda dalem menika tansah mirengaken sarta mangertos swanten dalem. Mila Gusti Yesus ingkang dados pangon utama ugi mbentenaken diri pribadinipun kalian maling sarta grayak sing anggone nyaketi menda-menda menika boten liwat lawang ananging mlumpat pager. Lan maling sarta grayak menika niate nyolong utawi gawe rajapati yen Gusti Yesus menika asung gesang. Mila tumraping kula panjenengan sami ingkang dados menda-menda dalem Gusti awake dhewe ya kudu sansaya tepung kalian swanten dalem, sansaya tepung kalian Gusti Yesus ingkang dados pangon utama. Ampun ngantos awake dhewe keblinger malah pracaya karo maling utawi grayak. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 11 ayat 1 ngantos dumugi 11. Nalika samono Gusti Yesus paring pangandika mangkene, Aku kandha sakbenere sing sapa mlebu kandhang wedhus ora liwat lawang nanging mlumpat pager iku maling lan grayak, nanging sing liwat lawang iku pangoning wedhus. Pangone diwengani lawang karo sing jaga lan wedhus-wedhuse padha niteni suarane. Wedhus-wedhus mau diundangi jenenge saka siji lan digiring metu. Yen kabeh wis metu, pangone banjur mlaku ana ing ngarep dene wedhus-wedhus padha ngetutake awit padha niteni suarane. Wong liya mesti ora dietutake, malah ditinggal mlayu awit ora kulino karo suarane. Mangkono Gusti anggene paring pasemon nanging wong-wong padha ora nyandak apa sing dikersakake. Gusti Yesus banjur ngandika maneh, Aku iki lawang dalane wedhus-wedhus. Kabeh sing tekani ndisiki Aku iku maling lan grayak lan ora direwes wedhus-wedhus. Aku iki lawange.
sing mlebu liwat aku bakal rahayu lan bakal mlebu metu lan nemu pangonan. Maling tekane mung arep nyolong, gawe pati lan gawe rusak. Balik tekaku mamrih uripe lan urip sing subur. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, ing waosan Injil Gusti Yesus paring pasemon cacah kalih. Ingkang sepisan Gusti Yesus paring pralambang diri pribadinipun dados pangon utama, pangone wedhus-wedhus. Ingkang kaping kalih Gusti Yesus menika dados lawang tumraping wedhus-wedhus, temtu lawanging kandhang nggih. Mila saking mriku kula panjenengan saged nggambarake, saged mbayangake kados pundi awake dhewe dados mendo-mendo dalem anggenipun lumampah wonten ing gesang. Ingkang sepisan temtu kula panjenengan dikersakake supados niteni swanten dalem Gusti. Apriye anggone awake dhewe bisa niteni? Temtu nggih kedah kulino biasa kalian sabda dalem. Sabda dalem menika nggih sinerat wonten ing kitab suci. Mila sacara boten langsung Gusti Yesus ngersakake supados awake dhewe tepung srawung kalian sabda-sabda dalem ingkang sinerat ing kitab suci. Dados mendo-mendo dalem awake dhewe kudu biasa kulino kalian karakter swanten dalem. Oh iki suarane Gusti Yesus, pangon utama. Oh iki suarane wong liya. Mila kula panjenengan kanthi saged niteni swanten dalem awake dhewe terus ngetutake, awake dhewe terus tutburi. Menapa malih Gusti Yesus kala wau ngendika bilih mendo-mendo dalem disebut jenenge siji mbaka siji. Awake dhewe nek ora peka, nek ora tengen, angko diundang ora krungu, apa meneh sengaja mbudhek. Nah, menika dados mendo sing ora cetha, dados mendo sing agawe Gusti Yesus temtu boten rena. Kados Bapak Ibu yen gadah mendo utawi segawa lajeng diparingi nami piyambak-piyambak, yen disebut diceluk kok ora ngrungokake, wah awake dhewe terus ya anyel to nggih. Ning nek diceluk terus langsung mara, diperintah apa terus nindakake, nah awake dhewe seneng. Dadi mendo-mendo dalem awake dhewe ya kudu dados pribadi sing tengen. Apa sing dadi pangandika dalem awake dhewe lampahi, awake dhewe lakoni. Semanten ugi Gusti Yesus ingkang dados lawang utawi pintu ngersakake awake dhewe dadi mendo-mendo dalem ya kudu liwat lawang, mlebu metu kandhang ya liwat lawang. Aja ngasih kemaki utawa kemayu, sok gaya, sok kuat terus mlumpat pager. Amengko bahaya. Iso ora tekan ling mlumpat malah kepleset utawa tiba. Ning awake dhewe dikersakake dados mendo-mendo dalem liwat dalan sing cetha gawe slamet liwat lawang. Awit liwat lawang, jenenge lawang menika ya dalan sing pancen sengaja digawe supaya yen mlebu metu kuwi kepenak, ora rekoso, ora berisiko. Lan wonten ing kandhang Yahudi rikala semanten, lawang kuwi mesti ana sing jaga, lan sing jaga bisa niteni, nepungi, oh iki mendo kandhang kene apa ora.
iki serigala berbulu domba apa domba tenanan. Nah, menika saged dititeni saengga keslametane pepantan mendo menika nggih terjamin. Mila ibu bapak para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, lumantar sabda dalem Gusti menika kula panjenengan kaparingan pitedah kados pundi anggenipun gesang dados mendo-mendo dalem Gusti. Awake dhewe dikersakake tansah niteni swanten dalem lan tansah tutburi Gusti. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.